Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Aw zid alaihi warattilil Qur'ana tartila. Suratul Muzammil. Utawi iki bab nerangno surat Muzammil. Ini ku surat Makkiyatun. Utawi singso Makkiyah. Ini ku mergi turun termasuk surat-surat ingkang awal turun. Di sampunipun Iqra niku turun napa? Ya ayyuhal napa? Muzammil. Au illa qaulahu ta'ala utawa kecuali dawuh Allah Ta'ala inna rabbaka ya'lamu ila akhiriha maring akhire dawuh. To ila akhiriha maring akhire ayat. Fa madaniyun mongko bangsa madani. Tis'a asyara utawi surat Muzammil iku 19, tis'a asyara iku 19 au isruna ayatan utawa 20 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemulan. Di kula sukani mukaddimah. Inti ceritane niku Rasulullah niku mulai tahu bahwa umatnya punya masalah itu umur 25 ya. Ini titeni ya. Di beliau itu mulai sadar betul kalau umatnya punya masalah itu umur 25. Karena beliau di umur-umur itu mulai sadar betul nak umat niku banyak yang melakukan kesirikan, banyak melakukan penyimpangan. Kalau ini malah ya, Nabi itu mulai kroso betul ya, mulai kraos sangat nak umatnya boten bener umur pinten? Selangkung. Umur selangkung itu Nabi merasakan umatnya itu ada yang tidak beres. Ini ku melakukan penyimpangan. Nah, penyimpangan itu dimulai dari sesuatu sing mestine sakral kemudian disalahgunakan. Ini mulane hati-hati ini terutama kita-kita ini sing rawan penyimpangan. Mergo wong nak bener iku salah sini nyimpang. Lah nek wis salah iku pancen salah, karuan salah. Gini ku Ka'bah sing tempat suci, sing sampai di dewa-dewa no tempat suci sakral. Justru saking sakral iku wong-wong musyrik gawe berhala nak arani pinggire Ka'bah gak marem. Mergo ben berhalane ketularan sakrale napa? Ka'bah. Mulane angger barang sakral iku ya duwe resikone dhewe. Akhirnya Abu Jahal, Abu Lahab nak kok Hubal, kok reco-reco nak arani pinggire Ka'bah mboten marem. Jadi mestine Ka'bah ku simbol ketauhidan, kami ning praktek malah dinggo napa kemusyrikan. Mulane jenengan nak maca teng tarikh-tarikh, ketika Nabi Fathu Mekah itu ora keselen ngrubono gereja, ngrubono napa? Berhala ning seputar napa? Ka'bah. Wah aneh, tengene tarikh-tarikh itu Fathi Mekah Nabi sibuk napa? Ngrubono berhala-berhala ning pinggire napa? Ka'bah. Ya mergo tiyang kafir Mekah niki mulyakno Ka'bah. Cuma saking mulyakno dengan cara sing salah. Ini ku ndakok barang-barang sing mestine pantangane Ka'bah, pantangane tauhid malah didakok pinggire napa? Ka'bah. Mane kula niki nyuwun tiang-tiang sing pun haji napa kepen haji, ngurmati Ka'bah iku ora dominasi umat Islam. Wong kafir nggih ngurmati Ka'bah. Wong musyrik nggih ngurmati napa? Ka'bah. Cuma mereka dengan cara yang apa? Salah. Ini ku saking oleh mulyakno Ka'bah, reco-reco tidak kok pikirin apa? Ka'bah. Nah ini pas Rasulullah Fathi Mekah, tugas pertama beliau pas masuk Ka'bah, ngendikan ja al haqqu wa zahaqal batil kalian ngrubono napa? Reco-reco di seputar napa? Ka'bah. Ini jenenge penyimpangan. Ya, penyimpangan dimulai songko nyakralno barang sing berlebihan. Ya kaya kowe misalnya eman duit, iku malah Quran sing panitia, eman duit dicolong gundul terus duwike mbok tumpangi Quran. Berarti kan mau Quran mau panitiane duit. Jadi kemuliaan Quran tapi bentuknya perkara nyelametno duit sangka gundul. Padahal nak kira-kira apa kowe tahu demi nyelametno Quran kehilangan duit. Misalnya ki ape lunga, ngondo mbek pembantu muke tak upahi 50 jaga Quranku. Ora ngarah to. Tapi malah nek duwe ditutupi Quran ben ora dicolong napa? Gundul. Lha jenis penyimpangan, ya. Sesuatu yang sakral kemudian salah kaprah. Jadi jenengan jangan mengira kalau orang kafir Mekah, musyrik Mekah itu mboten mulyakno Ka'bah, itu salah besar. Dalam semua sejarah Ka'bah dihormati. Jahiliyatan wa Islaman. Cek zaman jahiliyah, cek zaman apa? Islam. Ya, saking mulyakno Ka'bah. Niku reca-reca niku didakok teng pinggirin apa? Ka'bah ben kesawapan, ben ketularan sakralin apa? Ka'bah, keramate Ka'bah. Nah, terus Islam teko bener niku dibuai kabeh. Paham ya? Ini perlu dimengerti. Sayyidina Umar gelisah, Kanjeng Nabi gelisah. Melihat masa fatroh niku terus beliau sering tirakat teng Gua Hira. Nah, perilaku tirakat ini kemudian sampai beliau puncak dewasa umur 36. Ben sampean roh sejarah. Jadi umur 40 tahun klimak kenabian. Mulane kangkang utawa wong iku masa dewasa mesti diuji mbek proses kepemimpinan. Nabi puncak dewasa ini umur 36. Disami kalian Nabi Musa. Nabi Musa nggih walamma balagha asyuddahu atainahu hukma wa ilma. Jadi ketika umur paling kuat, ini rata-rata ulama darani 35 36 itu kemudian Nabi Musa itu dikai hukma wa ilma. Nah, Nabi Muhammad ya sami umur 36 itu sudah mulai punya kearifan. Ini ku pas tragedi wonten banjir teng Mekah. Ka'bah nu kelintir, rusak. Sak Hajar Aswate kelintir. Pas kelintir niku orang ini, wow, niki bukti nak teori kula wau bener. Masyarakat suku-suku rebutan mergo kabeh ngrasa berhak balekno Hajar Aswad ning tempat ora ngoten nggih teng tarik-tarik. Semua suku ngrasa luwih berhak balekno Hajar Aswad ning tempat. Tempat iku nunjukno piye? Zaman jahiliyah lah wong yang mulyakno Hajar Aswad. Nah, sampai direwangi rebutan bukti mulia. Mulia. Cuma ayo masalahnya carane salah. Jadi iki ben wong sing kaji utawa iku ben roh, iku nak mulyakno Ka'bah, mulyakno Hajar Aswad iku ora dominasi wong Islam. Suku-suku zaman jahiliyah direwangi tukaran perkara rebutan nyekel napa? Hajar napa? Aswad. Terus akhirnya karo Kanjeng Nabi diputusno diangkat ambek serban di mana setiap pucuk-pucuk serban digawa ketua-ketua napa? Suku. Terus puncake malih terus Nabi umur 40 tahun sering nyepi. Mergo melihat perilaku umat sing mboten sehat sering nyepi. Ngene iku kana Rasulullah yatahannatsu fi ghori Hira'in wa huwa at-ta'abbud al-layali dzawatil adad. Terus Rasulullah punya perilaku, punya lelampahan, cara wong Jawa lelampahan tirakat sering nyepi. Tapi nyepine Nabi niku tafakur. Mboten meditasi, mboten terus tirakat niku mboten. Jadi mboten meditasi utawi maca-maca lafaz tertentu niku mboten, tafakur. Mergo mikir umat sing pun menyimpang. Menyimpang an dini Ibrahim. Pun badhe nyepi niku pas puncake kelima ini terus intine ditekani malaikat Jibril. Ben sampean roh sejarah. Pas ditekani malaikat Jibril, wong Nabi niku ummi, orang yang enggak terpelajar. Nyongkone niku malaikat mati. Jenenge barang ra tau roh ujug-ujug roh. Sehingga Nabi ku ndredeg. Ndredeg terus mulai ngemuli Sayyidah napa? Khadijah. Mergo Nabi mengalami sesuatu sing mboten nate diala. Pas ndredeg niku Nabi ngendikan zammiluni zammiluni, Khadijah, aku kemuli. Terus karo Allah panggilan kedua ini sing Nabi mulai sadar sebagai rasul. Terus napa? Ya ayyuhal muzammil, he wong sing kemulan. Ben sampean roh sejarah. Nah, kemudian setelah Nabi niku dikemuli kalian Sayyidah Khadijah, niki ngetokno nak Khadijah itu lebih terpelajar. Mergo Nabi jen ummi, ummi itu la yaqra'u wa la yaktub. Orang yang nggak bisa baca juga nggak bisa nopo? Nulis. Tapi ummine Nabi kemudian tuh jadi senjatane Pangeran dienggo bukti nak Quran ra karangan Muhammad. Jadi ora kaya bentone kita kecelakaan. Nak bentone Nabi go persiapan ben Quran ora dituduh karangane Nabi. Jadi digawe bento, digawe ummi yaiku la yaqra'u wa la yaktub, tapi dipersiapkan betul ben ora ana citra nak Quran karangane Muhammad. Pun walhasil intinya Nabi itu ketemu Khadijah. Khadijah relatif terpelajar karena beliau orang kaya, terus orang Syam. Orang Syam itu sudah lintasannya wahyu. Niku Syam cara ini Palestina, ini pun lintasannya wahyu. Beliau sering ke Syam, ke Palestina, kemana-mana. Badhe ini Khadijah sadar bahwa yang dialami suami ini Muhammad ini adalah peristiwa wahyu. Ya, terus teng tarik-tarik dikonsultasekno kalian Warokoh bin sinten, Naufal. Nah, ini yang perlu sampean titeni teng hadis Bukhari. Warokoh bin Naufal itu teng hadis Bukhari disifati وكان امرأ تنصر في الجاهلية ويكتب من الإنجيل ما شاء الله أن يكتب. Beliau adalah laki Nasrani. Beliau adalah wong penganut Nasrani yang menulis kitab-kitab Injil dengan bahasa Ibrania. Nah, karena dia orang Nasrani yang terpelajar, mesti dia ngerti ciri-ciri Nabi akhir nopo zaman. Karena dia Nasrani yang jujur, yang tidak melakukan tahrif, sing ora melakukan penyimpangan. Jadi dia banyak belajar tentang Taurat, Injil. Lalu وكان امرأ تنصر في الجاهلية ويكتب من الإنجيل ما شاء الله أن يكتب. Nah, dengan berbagai indikasi dan pengalaman kitab-kitab samawi, langsung paham Waroko. يا Khadijah, يا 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 ابنة عمي, sing teko ning kowe الذي جاء بك هو الناموس الذي جاء على موسى. Sing teko ning kowe iku namus, iku nama malaikat bahasa Ibrani sing padha mbek teko ning Nabi sinten, Musa. Nah, terus Sayyid sinten, Waraqah bin Aufal terakhir nyebut يا ليتني فيها جذعا حين أخرجك قومك. Iki ben jamaah mriki seneng belajar. يا ليتني فيها جذعا حين أخرجك قومك. Mat sayang, muga-muga aku pas kowe diusir kaum iku aku menangi. Kanjeng Nabi sebagai penduduk asli Mekah ke janggal, أومخرجيهم. Lho, kula diusir salah kula napa? Terus jare Waraqah bin Naufal, ora ana wong sing kaya kowe Muhammad kecuali suatu saat ngalami diusir kaume dhewe. Tapi saiki pas niku Waraqah pun sepuh. Dadi Waraqah kapundhut sedurunge Nabi resmi diusir. Mergo Nabi diusir iku 13 tahun setelah dadi Nabi. Jadi Nabi umur 40 tahun, keusir ke Mekah nganti pindah teng Madinah umur 53 napa? Tahun. Jadi Nabi teng Mekah pinten, 13 napa? Tahun. Nah, sebab niku lah niki ben sampean ngerti. Sebab niku nak fair-fairan. Umpama ulama kabeh nganggo teori jujur, gak teori moral, ora teori akhlak. أول من آمن مطلقا tetep Khadijah atau Waraqah. Ora mungkin Ali Abu Bakar melebu. Umpama ulama iku nganggo teori ilmu murni, ora ilmu moral. Ilmu gak enak sungkan. Iku أول من آمن gak ngarah Abu Bakar, ya ora ngarah Ali. Ya Waraqah bin Naufal utawa Khadijah. Mergo pertama sing diceritani nak Nabi entuk wahyu Khadijah kalian Waraqah bin Naufal. Umpama ulama gak nganggo teori adab. Nah, berhubung ulama nganggo teori adab terus dirubah-rubah. Ini dirubah-rubah, redaksi ini digawe sopan. أول من آمن من الرجال Abu Bakar ومن الصبيان Ali ومن النساء Khadijah. Tapi umpama mutlak niku menang Khadijah. Ya ora mungkin Abu Bakar luwih dhisik timbang Khadijah. Wong pertama sing dikonsultaseni Nabi sinten? Khadijah. Wong bojo. Wong roh masalah pertama tetep napa, Bu? Bojo. Napa maneh tarehe runut, pertama kali sing diceritani Nabi Muhammad atau wahyu sinten? Khadijah utawi sinten, Waraqah. Ya kemungkinane namung Khadijah atau Waraqah. Sebab itu ning gone tiba-tiba ben tetep sopan istilahno من الرجال Abu Bakar, من الصبيان Ali, من النساء Khadijah, ومن الموالي Zaid bin Harisa. Nah, iku mau ben sopan. Artinya ben sopan kan yo nak ngono terus bener. Pertama wong itu Khadijah, nak wong sing wis dewasa Abu Bakar. Nak cah cilik Ali, pasti wali kan cek cilik. Tapi nak أول من آمن مطلقا kemungkinannya nak Waraqah ini sinten? Khadijah. Nah, nak teori akademik ya mesti Waraqah. Mergo Warokoh sing paling cepat menangkap indikasi kenabian karena dia orang terpelajar, dari berbagai kitab samawi sing diwaca langsung nangkep ya iki rasul akhir zaman. Wong Khadijah posisine sik takok. Khadijah posisine nek tesih napa? Takok. Jadi kemungkinannya ke Warokoh utawi Khadijah. Paham nggih? Nah, terus dalam keadaan begitu Nabi Muhammad mulai sadar betul kalau beliau orang pilihannya Allah. Ini sausai konsultasi kalian Warokoh apa? Bin Naufal. Jadi Warokoh bin Naufal itu seseorang yang sangat-sangat terpelajar. Beliau punya kelebihan sering baca kitab-kitab Injil. Nah, itu punya konsekuensi, punya nopo nggih, duwe akibat, piyambake sangat paham tentang ciri-ciri nabi akhir nopo zaman. Sebab niku ketika Nabi Muhammad no, "Ya ammi, aku mau ngerti ngene-ngene ning gua Hira ngene-ngene," langsung "Hadzan namus alladzi jaa bihi Musa," iku malaikat sing padha mek sing teko ning Nabi Musa. Paham nggih? Nah, iku terus Nabi sering dinasihati Khadijah. Sausé pasca niku Nabi sering dinasihati Khadijah. Termasuk nasihat sing terkenal gini ku, "Fawallah la yukhzika Allahu abadan innaka la tasilur rahim wa taqrid dhaifa wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawaibil haq." Ya Rasulullah, engkau ndak usah susah. Karena citra jenengan, cara bahasa track record jenengan tuh orang baik. Dulu-dulunya sampean punya tradisi innaka la tasilul rahim. Jenengan seneng silaturahim, wa tahmilul kalla, suka nanggung beban orang lain, wa taqrid dhaifa, suka mulyakno tamu. Wa tu'inu ala nawaibil haq. Lagi nunjukno niki sing perlu diketahui jamaah-jamaah santri. Iku nunjukno betapa pemimpin sejati kayak nabi sing didesain ummi. Di nabi dari awal didesain ummi, didesain bento. Yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Tapi desain bento sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi iku sing disebut Quran wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala tuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad, kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis, mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lah, iku nunjukno, iki zaman saiki wis balik, mulane nganti kiamat, anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento ae, mbek digawe bento ora iso nulis ora iso maca, ben ora dicurigai ngakali Quran. Mulane kowe saiki nak terkenal pinter, cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek doktor, ana masyarakat curiga ngakali yo wis zamane. Iku wis balik meneh. Go dhisik angger pinter potensi ini dicurigai ngakali. Sampai Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku la yaqra'u wa la yaktub ben ora dicurigai napa? Ngakali. Ya saiki tenan tuh. Sampeyan delok fenomena zaman saiki, wong bodoh gak dadi akal-akalan wong pinter. Wong bodoh ya salah dhewe bodoh. Nah, kok mboten sepundi, pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Ini ku Warokoh bin Naufal kalian Khadijah. Nah, Khadijah ini pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetep wonten kaul sing darani awwalu man amana mutlaqan Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali nggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, bos, digolekno. Nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, "Aku gelem rabi jenengan ya karena ini." Jadi sakwise diterangno Warokoh, diterangno macam-macam, kula niku purun rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar. Mergo zaman Kak Sayyidah Khadijah untuk Kanjeng Nabi umur 25. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad. Jadi Khadijah wong sugih, di karyawan jenenge Muhammad. Ndekne nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi dekne wis jangkar. Roh wajahe iku wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang. Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawai ini jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah, balik malih teng tempat perdagangan. Jadi terus وكانت تظله الغمامة. Ternyata setiap Nabi diterik matahari dikawal kalian mendung. Terus Maisarah lapor. Lah nak delok niku ya Khadijah awal banget, imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos entuk karyawan. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten? Sangat awal. Pas niku Nabi umurnya tesih pinten? 25 tahun. Oh, niku balik teng tarikh. Tapi terus Abu Bakar, Umar itu terus tampil jadi wong keren. Jadi sawangane kaya أول من آمن iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi mulai sampai ada seram maca tarikh terus sawangane أول من آمن udah antara Abu Bakar, Umar, Utsman akhirnya mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat, orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh ya Ubak-ubak ya Khadijah, Waraqah bin Naufal. Kalau baleni, sebab itu umpomo secara akademik, secara ilmiah أول من آمن مطلقا. Siapa yang paling pertama iman secara mutlak? Itu kemungkinan nak buatan Khadijah nggih sinten? Waraqah. Nah, baru setelah itu menyebar ke Sayyidina Ali, cecah cilik, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggi akademis sinten? Waraqah, karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah, itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah, ini terus dimulai sanging apa? يا أيها المزمل. He wong sing kemulan. Nah, mergo kemulan ketakutan di saat itu. Itu basyariah. Ya. Mulane termasuk sifatnya Nabi الأعراض napa? البشرية, wedi ke kemulan. أي النبي tegese Nabi وأصله te dawu asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. أدغمت den napa التاء ta في زا ing dalem za. Mulane niki nggih, kula niku iktibar nggih niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno Pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno Pangeran. Niku kados Allah ngersakno Nabi Muhammad digawe bintu, yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri, santri ku zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karpe Pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ramangan. Mergo dadi kere ku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zaman pondok ora tau wareg. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Hadi kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak santri ngelamar cah wedok gagal. Ben so ben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah, dari santri wis ngono cung pancen kabeh proses urung jodoh. Lah umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Jadi kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nak gawe keputusan. Ini cara istilah Quran فاعتبروا يا أولي الألباب, kabeh sing wis kliwat mau ben nggo bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru. Wis ra rido mbek qada qadar, akhirnya gak nganggep itu satu aset ilmiah. Ini kok nak sampai nganggep aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songkok kegagalan. Ini ku wow, gara-gara Pak Harto wong duwe wong kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai no ABRI masuk desa sampai mergo dene di keluarga ning desa. Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia ono Balen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta, dolanan ning Singapura. Ora tau bayangno nek ning peta Indonesia iku ana Balen bareng. Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan tengen kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus ini udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tengen kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia, Pak Baik. Karena kenapa? Ngibarno apa? Gendera. Jadi, di sini enggak termasuk Indonesia. Jadi. Ya mergo encen ora termasuk Indonesia to nggih. Zaman Londo wis mire ko Yogya, mire ko Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mergo nyanyian Londo anane ning kono to, mung Londo lah ya ora jajah do blesek-blesek kene. Paling ning kota-kotane. Jadi intinya kudu dadi sejarah gitu. Jadi Rasulullah digawe mboten saged nulis, gak iso maca, iku nggo dasaran ben ben Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Niki sing perlu kula terangno kathah. Kok ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere, yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarak ke Pangeran ben dienggo dasaran. Kaya kadang cah mondok ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Nah, sing ditakdir anake kiai nggo dasaran, nak dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe sae, tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan, fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah, teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Nah, cara Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapaknya kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi, dekne kroni ini Abi Sufyan. Ke Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Syam. Abu Sufyan de facto tesih presiden Mekah. Konco akrab. Jadi mulai dhisik nak antar presiden, antar ketua suku ya konco akrab. Takok mbek Abi Sufyan. Jadi aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya, jadi. Iku malah cek ponakanku, jare Abi Sufyan. Hasil, saya aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Tapi kok takok tenanan ana apa? Ngene, aku ngipi elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah, wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsaku ora sunat. Jadi ya udah, Abi Sufyan itu zaman itu dia dereng Islam. Jadi perlu dicatat, zaman itu Abi Sufyan dereng apa? Islam. Nah, terus takok. Lah, wonge piye? Tau goroh, tau bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ora tau bodoni. Ya cah lugu ora tau bodoni. Terus anake raja to ora? Ora anake raja. Anake wong di nasab, nasabe apik to ora? Nah, nasabe apik, tapi ora raja. Lah, iku ternyata Heraklius iku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong, لو قلت إنه ابن الملك لقلت يطلب ملك أبي. Umpama Muhammad ku anake raja, ndekne nggawe gerakan ngaku nabi, tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Nah. Jadi umpama Muhammad ku anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. رجل يطلب ملك napa? أبي. Orang yang ingin mengembalikan kerajaannya bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo nek anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mau nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. رجل يطلب ملك apa? أبي. Terus aku takok, tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi ini dadi bahan perundangan kula jenengan. Berarti yang kita alami dulu-dulu itu buatan masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran engko sok ben nak kowe dadi pemimpin. Ini mah kaya cah pondok sering telat wesel, sering ra mangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca ana sing pingsan 2 dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking ra dene duit. Mestine iku Pangeran jarak. Ben nak dadi kiai ora plang-plang. Malah saiki lagi makmur sithik mongan mah. Mangan. Kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten nate warak nganti sakniki. Ya mboten krana ora duwe, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kulo niku duwe mobil kepeksa, artinya nek ra mobil kepikiran umat kulo dadak ngeterno nyilai bareng. Jadi mboten krana nuruti nafsu niku mboten. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin tuh ngendikane Pangeran, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. عليه kowe ngatasé pemimpin. ما te apa wae عنتم kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin tuh punya ciri siap menanggung beban umat. Lho nggih to, jenengan pikir dadi kiai ora lara piye? Pondok bangun iku ya berat. Jaluk sumbangan ya isin. Ora jaluk sumbangan gak dadi. Wis ngono sing diulang anake wong lho, zaman pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ora tenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiai diundang ra teko. Padahal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal iwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot ini. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wis ngono cek kon bodoni, kon nyekseni nek wong apik lho gak lara. Oh, wah. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai NU ora janjian anggere ana wong mati kon nyekseni wong ah. Sekseni nang saya gue. Padahal paling rusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasan. Lha iku pancen ngene iku mau ciri utama pemimpin عليه ما عنتم kudu siap nampa napa beban. Nah, wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni. Alumni ya kula cerita, "Gus, jenengan ngiyai anyaran kok pede, kula ngiyai susah." Lah kowe susah apa? Lah masyarakat kula kadang ra cocok mbek kula. Encen kira ulama. Maksudnya seperti Gus. Lah kowe ulama kok pikiran cocok ra cocok, ya ora ono bare, wong manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah ulama tenan ya mikir diridani Pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran ku رضي الناس ورضوا عنهم ora ono. Sing ono ya رضي الله عنه ورضوا عنه. Jadi kaitannya ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misalnya kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam. Tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Lha mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyiksa perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye? Aku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah aku nah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah aku sing ora rasane tenan zaman mergawe ini dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane pokoknya jare nak wong mati diseni wong 40 apik, wong papat apik jare terus malaikat itu melok-melok muni apik. Lah nak ngono gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek-elek ngono wae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak nek sampean kepen sini sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Ini sing mesti bener gini ku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lah lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Jadi sama nak ngelepas mayat jahat ngoten. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya toh mati ini. Lah wong muni nggih semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mergo zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lah, apa akal-akalan ngono? Nah, mergo nak kon nyekseni apik dengan hati soleh, wong iki keberatan to, ki wong kasusnya kemon katahan. Lah, iku dadi kiai iku repote ngoten niku. Barang ra sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula, dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa, kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek Pangeran, wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa, kadang tiyang ini tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangelan. Dari cara Jawane, "Gus Bak, ana apa gak kersa nampa dhuwitku?" Paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih ndi wae, itu tidak dibenarkan ngekei mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran, wong wis mati duwike wae waris. Lah, waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongakni ya adate ngoten. Lah, repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nak ini gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misalnya ngeten, sampean demi hukmu ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuwuni, malah dagem ngenyek. Asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukmu wa. Duwe mayit kok gelem. Ya, hingga detik ini kalau syariati, jadi misalnya kalau salami templek 50.000, 25.000, gak habis seminggu atau 2 minggu, mesti kalau ngengken santri tak kan gitu, kalau tumbas nopo lah sarung atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali, misalnya jaraknya jauh atau saya sudah tidak sempat. Nah, di saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau ijtihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu, terutama yang sing kurang lah, yang umum-umum saja. Kecuali nak terkenal sugih gede, mau terima duit parkir ngono. Sale tiyang gak ada mobil tiga, kayak 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit-duit angop ngono naon. Lah, nek wong ra duwe duit 50.000 rak adol bakmi entek pinten lho. Lah, cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ge. Jadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen ngelakoni hukmu wah. Eh, kita iki kadang kan ada kiai berdalih ini hukum adat ku seneng dindi nggih ngoten. Tapi duit doyan tenan juga nggak merasa tersiksa. Lah, nak kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya, dengan cara apa? Dan harus begitu. Kalau bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu ini kadang anak ejak dolan tenggen kulo, kulo sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi, untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan toh, cara adat desa, misalnya alumni gini, bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kulo. Wis ketok kulo teko kangelan. Ketok ada mesti perasaan mriku ngerasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kulo ngerasa salah tenan. Saya sebagai ulama ya ngerasa salah tenan, nompo ngerasa salah tenan wong kematian. Kemarin ngerti anak cilik-cilik. Ya, itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit di ijtihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen, tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan mriku malih. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Mergo wong NU paling lembek ngadepi hukum adat tuh paling lembek. Ora ono ijtihad. Terus mangan 7 dino mangan terus. Engkau terakhir kiai ini untuk salam tempel. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indallah? Misalnya kalau wonten tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu untuk pirang kilo, kapan-kapan tak terima beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusahan. Kok kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innalladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim napa? Naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim iku mangan neraka. Lah, kiai-kiai nafsir ngono mboten zulman, Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah, saiki kowe sugih di mobil, di duit, mangan donyane. Yatim sing trimo dipitik loro. ظلما niku ora kudu nyolong. Kowe duwe mobil, duwe tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mok telu mbek wedhuse kuru sitok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Maksudnya nyolong gak ora dolim, ora usah dibekas-bekas. Paham ya? Nah, ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran ijtihad. Nak mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh, terjebak hukum adat. Mu di sini, ya saiki malah wis ora trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati, ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar, wis dadi ciri. Ana pitung dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Ya repot saiki malah akhirnya ki NU ora wani macem-macem ngrubah iku, mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki sudah identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah, anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab di wae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik, ora ana. Hadis-hadis sing ana sing bela ora urusan ndongakno wong mati ku apik, ora ana hadise. Ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah, ora hadis ngono wis ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan, kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahli. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ke ngaji nganti matek, bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai NU ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadi, ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nak ninggal kunut. Wani sampean dadi imam ning NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Ngger kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumakninah itu wajib. Sak dhuwure tumakninah sithik sunat. Plang-pleng iki NU nak salat cepet-cepet. Niku ninggal tumakninah. Padahal tumakninah wajib. Utawa sak dhuwure tumakninah sunat. Ninggal sunat tumakninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten? Mergo wis kadung dadi identitas. Nah, itu masalah-masalah hukum adat sing iso dikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika ini Nabi termasuk fitnah iku nak wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngono iku. Ilmu wis kalah. Ya wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning gua kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi. Delok teng tarikh-tarikh mboten. Nabi ku nyepi ning gua Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris, golek akik terus meditasi ngisore wit gede niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno ويتزود لذلك. Dan Nabi saat itu gesa sanggup nggawa bekal. Paham ya? Teng hadis-hadis sahih Nabi nggawa bekal mboten? Bontot Nabi ini. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala berhala. Iku pentingnya mikir. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah ترك المنكر, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cah wedok. Ini contoh ijtihad. Cah wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus? Saya jawab, ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat. Keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cah wedok kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pakai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kulo nate ditangkleti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat iya. Iya, nggih Gus, mboten sesuai syariat. Lah saiki cah wedok wis gedhe romake kere ra kepengin ora. Nggih mboten sesuai lah ya ora sesuai. Anggap ae iku ditambal ambek urune wong tuane. Lah ndak, selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat, sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyariati itu. Nak kowe ngalim tahqiq itu iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khulwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khulwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh nak ora ambek bojone. Tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh, iku gara-gara khulwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang macam. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak, sing blotor, nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum. Karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khulwah setengah soleh kok sak omah mbek cah wedok terus entek soleh no suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho mboten, iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu tidak nazarnya, tapi khulwah. Sebab itu neng fikih sering dikorting. Asal tidak khulwah, asal tidak khulwah. Berarti kalau khulwah itu yang paling pantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana neng pabrik, ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik. Itu kan punya kelebihan banyak, jamnya jelas. Ya jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham ya? Jadi umpama pacaran itu kan salah dhewe, ini sing menyangkut sing kaitannya mbek majikan. Nah, pacaran kan salah pihak mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Loh, contoh paling gampang ngoten. Kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak yang masalah kan, karena PRT, pembantu rumah tangga. Memang potensi, ya itu tadi, potensi khulwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khulwah. Makanya jamaah mriki misalnya dia anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kulo nyuwun yang tidak khulwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa. Karena paling dianteni agama itu apa? Khulwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten? Wis pokoke mojok-mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas ijtihad. Mulane kula nyuwun, umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas ijtihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Artinya sebisa mungkin dihindari nopo PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diijtihadi, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Ya. Mergo panduan ini sangat berarti, kita ini kan yo ora picek toh. Kita ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Lho, nganti diakses TV kan paling mergo kejadian ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW TK. Apa maneh sing ora diberita berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik, di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula ini, karena salah dewe kan salah dewe tuh. Ya karena itu tadi, buatan khulu, buatan khulwah. Ya contoh tentang bis tuh. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh sing numpak bis nak dalu-dalu, wong kula bedino lunga teng Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk Pandangan itu jam 2. Iku mulai ono cah wedok, cah lanang, wong lanang, wong soleh, macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wadi nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ono pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan لا يخلون رجل بامرأة. فإن الشيطان ثالثهما. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khulu, bukan nazar. Tapi nazar itu haram jelas, ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape apa kan. Bae kono wis kathokan cekak wis blodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirannya cek ngeres wong dhewean. Ya itu betapa ijtihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus ijtihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Ketika kalau cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jogo toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Kulo nanti tangkleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong wedok dadi tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jek lumayan. Aku jek tak bel. Lah nek ora pantes iku darurat kabeh bakas pantes. Bakas pantes oh, buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini namung kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya ya, setiap umat ngendikane Allah لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. وادع إلى ربك. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Ya zaman kulo jenengan kayak ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diijtihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena nggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran Unair, utawa keluaran Unibraw, keluaran UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih, ketok jebolan pondok endi utawa jebolan Gontor atau jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Wong pikirannya ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tanpa SDM ayu, pikirannya wong yo ah gampang. Lha ndak, ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual, sing TV-TV di berita, no, ketoro banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan boten, sing TV-TV ini. Boten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit seks dewe, terus dolanan seks dewe, urusan dewe ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepen. Nah, ini kulo berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya. NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa yang terkait ini. Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanglet kula, cara jenengan sepundi, Gus? Mergi mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku, roke ngisore lutut persis, dan cara jenengan sepundi, Gus? Ya jawaban kula ngoten. Kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi, di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten khulwah. Pokoknya sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Ini kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kulo nu konco, saat ini setengah stres. Gara-gara ini ya buruh. Mulane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke cah lanang ora ono pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni Sarang. Alumni Pondok Salaf Sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir. Pas bisnisnya apik ya apik-apik, nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina ini bangkrut. Bengi-bengi dia ini dijak golek lonte. Dia ini ra nurut majikan, nurut dia santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek pun tok ngoten sebuti, mulane dadi santri aja melarat temen-temen. Melarat lah aja buruh mun ngaduk. Lho ndak, ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh. Mergo rawan masalah. Lho niku dekne nganti saiki rasa dosa setengah seter. Mergo tau kon golekno lon. Kulo ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih, alumni gen kula wonten cah putri kerja teng Jakarta. Nah, ini tugas ini cah putri ngeterno anake majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi bibi sister. Tugasnya sing ngeterno anake majikane teng gereja. Nah, ini kita sebagai ulama aja picek, aja buta. Mulane kula nyuwun nggih, jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasek, cek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngeterno ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wis kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah, itu pentingnya ijtihad. Akhirnya kita kita harus ijtihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng عليه ما عنتم. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebani umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duit ya duit. Tapi yang jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebani napa? Umat. عليه ما عنتم. Terus حريص عليكم, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. حريص عليكم. Terus بالمؤمنين رءوف. Aja kaya kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus حريص عليكم. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat akibat. حريص عليكم. Terus kula ngaji teng mriki, mulai kula ngaji, mulai pertama ngaji teng mriki mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji, mumpun kula pikir wonten. Mergo adat NU nak diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kutek tak ngaji, ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kok kopi. Nah, kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhirnya ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng putih-putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Bau, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nak sing umum terus apik? Mergo nak diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omongi. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misalnya kopi kula tak entekno ping ngaji, ono sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nak wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno Sohibul Bait, mari jagongan. Nah, itu pentingnya ijtihad, harus diijtihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diijtihadi. Kowe kok aja mlebu لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi loh, bukan dari yang bertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين napa لحديث. Nah, bar mangan ya mulai. ولا مستأنسين حديث aja jagungan gak bar. Bar إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Paham? Mergo nak nuruti adat eno nggih ngoten, kados kula anggere bar ngaji kan disuguhi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lah, lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro rong marem. Ini bar mangan rokokan loro, cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat sing iso jagongan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah, kok wong soleh sing meneng kan tetep ora iso to. Mulane rata-rata kiai NU diparaki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal sing kaspo iki iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah, sing kaspo iki jebule mubalig tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah, gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Sepundi zaman akhir mun rusak kabeh, padahal bagian rusak ya dekne iku. Nah, makanya kula baik kiai enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus nu tak kei itibar. Kula mbek enom lah mangan uyah wis akeh, moh diakali kula. Lah, iku pentingnya ijtihad ya. Nah, rata-rata ora mau pinter omong tok terus sing sepundi ya zaman akhir mun rusak kabeh, Masya Allah, kiai kok dene paling prihatin paling. Padahal iso wae sing meneng sing mojok wong soleh iku bener-bener bagian dari kesolehan. Sing mimpin jamaah tiap hari, mulang Quran tiap hari. Sing iki mau bedina kan kegiatane sowan kiai. Sawangane mikir umat, tapi ketara asline ngene, anggere ngelem kiai terus ngene. Kiai iku lho wah, anggere tamu dikeki mangan. Mangan yo enak-enak lah, ketara kan. Eh, jebule ngono to, perkara pakanan to ngono kok sawangane bahas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bahas umat aja gak ipo-apa, nak gremeng. Terus ketok asli. Asli mulane nak ngelem kiai apian terus ngono, Pak Yai iku lho apik. Tiap tamu dikei mangan. Tiap tamu disangoni, lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Ya, iku ijtihad ya, harus حريص عليكم. Ijtihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama حريص nak maknane iki Jawa sing mungseng. Mungseng maknane sesuatu dipikir secara napa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Niki kathah tentang kula. Gus, ngaji ini masyarakat kok nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu. Nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omongnya tok dinti. Kowe tuh mau ngaji tanpa kitab, omongnya badut tok dinti, ora ono ilmiah blas. Ya akhirnya kayak badut-badut nih. Nah, kok akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah, lucu dari TV Srimulat tak selesai tuh. Lha apa nyewa kiai? Kiai. Paham gitu? Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wau nggih kula baleni عليه ما عنتم حريص عليكم. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok بالمؤمنين رءوف رحيم. Mergo krono kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cah wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaitu dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot, ora Gus, pokoknya demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong, karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi, rahimen endi? Gitu, misalnya kita fatwa ora kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim, jenenge gak mau tahu, ora kerja terus keluarganya ya sakit tenan. Lah, kuwe fatwa ngono anak kiai pancen sentak entuk dhuwit, iku masyarakat to. Alasannya jare wong anggere takwa tenan untuk rezeki من حيث لا يحتسب. Lah, kira takwa lah anak kiai tak entuk, oh, cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, soalnya krana mafiane. Kok GR, pepen tak entuk dhuwit من حيث لا يحتسب sawangane krana ومن يتق الله يجعل له napa? مخرجا kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gento untuk napa? Rezeki. Ya, cara Quran rezeki ku gawane urip. وما من دابة في الأرض إلا على الله napa? رزقها. Lah, من حيث لا يحتسب sing gawane takwa. Nah, rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa apal 30 juz udah mbok musuh iki apal sak ayat ta. Iki gawane urip. Ora gawane takwa. أي المتلفف tegese wong sing kemulan بثيابه kelawan pakaiane wong حين مجيء الوحي. Nalikane tekane wahyu له maring Nabi خوفا krana wedi منه saking ikilah. خوفا krana wedi منه saking Nabi. Rasa wedi sangka Nabi لهيبته krana haibahe wahyu. قم الليل إلا قليلا. Nabi dikandani Pangeran قم الليل إلا قليلا. قم ngadeka sira الليل ing wektu bengi. أي صل tegese salat sira ing wektu bengi إلا قليلا kecuali wektu sithik. Maksude iku sing akeh meleke. Maksude piye? Luwih akeh meleke piye? نصفه, minimal separone bengi. Ora ngelu sampean. Lafat نصفه بدل dadi badal من قليلا saking lafat قليلا. Dadi separone bengi nggo ibadah. Lah وقلته te sithike نصف بالنظر kelawan ningali إلى الكل maring sekabehane. أو انقص منه قليلا utawa kurang sangka separo قليلا hale sithik إلى الثلث maring sepertelu. Dadi separo atau sepertelu. Sepertelune bengi iku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2,5 jam ya. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2,5 jam. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2,5 jam ya jek kesel. Wong terawih sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. 20 menit. Ayo 20 menit. Luweh 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmum mbah iku suwi. Mbah sing suwi ora payu. Madan. Padahal mbahe mergo wis sepuh latihan khusuk. Tapi mbahe iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jek tuwa gremeng. Jak tarawih sing khusuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom ya seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani kiai ngoten. Ndas pundi, Mbah? Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip madzhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ono kulite. Dadi cara Syiah welut, lele barang haram. Go kiase padha. Madzhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenisnya jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni, lah nek kadal ula haram, welut kok ora menisan, padha haluse. Sitok alus dianggep jijikno, sitok oh ora. Mulane wong Syiah, kula di kanca akrab Syiah. Habib, sini Habib Al Habsyi ini Syiah cekek tiyang Yogyo. Nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Australia. Habib. Dia ini nggak bisa tahu, Pak Bah, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak beda. Lho padha haluse ra ono kulite. Cara dia iku oleh ngiasno iku dene jagale wong padha ora ono kulite padha haluse kok sitok halal sitok napa? Haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram manut sisik. Nah, wong pancen iku madzhab ku akeh. Nah, kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat iku haram. Jadi bido haram. Nah, tapi nek saiki manuk cendet. Wah, aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tuh piye? Wong bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wong ora berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lha iku nuruti madzhab ora ono bare. Mulane terus ulama-ulama ndarani دع ما يريبك إلى ما لا يريبك anut sarane Nabi, nak ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bare. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab itu kon balik qiyamul lail ae. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Wah, ijtihad fikih ora ono bare. أو زد nambahi sira عليه ing atase ikilah qiyam إلى الثلثين maring 2/3 و أو te أو للتخيير krana takhyir. Terus ورتل القرآن ترتيلا. ورتل lan nartilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an أي تثبت tegese teteko sira في تلاوته ing dalem maca Qur'an ترتيلا kelan tartil tenan. Nah, niki rungokno tenan nggih, pentingnya qiyamul lail. Kula nu bae modern lah niku nganti sakniki sering tahajud, bae kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abul Qasim Al Junaidi, sampean waos teng Hikam. Abul Qasim Al Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham ya bahasa Korea? Jadi kita kok lagi iki sepuh. Abul Qasim Al Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid. Muridnya ribuan, sampai saat ini kini terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali atau Abul Qasim napa? Al Junaidi. Niku wau semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya itu tangklet. "Ya Abul Qasim Al Junaidi, jenengan soleh ngoten, kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan?" Ini jawab Abul Qasim Al Junaidi seperti طاحت تلك الإشارات، وفنيت تلك العبارات، وما نفعني إلا ركيعات ركعتها. Fatwaku, isyarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku, nggih. Fatwaku ning para muridin, isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku mung sitok, yaiku ركيعات ركعتها عند الصخر. Yaiku rukuk-rukuk sing كنا نركعها عند الصخر, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suwihir. Ini ku wektu bengi. Kula wingi cerita, kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita. Keapikan liyane qiyamul lail, keapikan sing يشترك بين العوام والجهال والفساق bahkan والزناة والكوافر dan sebagainya. Keapikan sing sifate sosial iku ora dominasine wong soleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapikan sing sifate sosial iku ora dominasi wong soleh. Misalnya sampean ngutangi tonggo, ngutangi konco, kita sepakat ngutangi tonggo apik, ngutangi konco ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan duit ta ora? Kira-kira. Dia sering utang-utangan duit. Ngekei duit konco ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan ta ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan yo wis tak bayari aku wae, rasa kowe. Antar lonte jajan wis aku wae sing bayar, aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong, wong fasik ya sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gento ya sering tulung-tulung. Tapi nak qiyamul lail sujud butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu apa tahajud? Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijaluki utang kancane oleh, senajan to kanggo dhuwit copetan, nggih mboten? Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong soleh mbek ra wong soleh. Iku sing disebut Quran تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Mergo banyak kebaikan yang ternyata orang zalim pun melakukan, kaya nulung wong. Nulung wong ya baik, wong soleh nglakoni ya baik, tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Eling-eling ya. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte, antar WTS, kok kancane mulih ra duwe dhuwit, iku utang kancane diutangi to ora? Ra yo diutangi. Sampai nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane, nggih mboten? Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Luar biasa. Sebab itu kita-kita sing wong apik, iku sosial-sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek Pangeran sujud. Mulane jare Pangeran niku wau, ukuran wong apik niku قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه napa قليلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Ngendikane Kanjeng Nabi ينزل ربنا حين يبقى ثلث الليل. Niki penting kula enak mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausi teng kota iku milih kebaikan hasil yang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak ono urusan gempa semangat, urusan sosial semangat, itu memang baik, sangat baik. Tapi kemudian tercerabut songko akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam, kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu, donatur-donatur dari barat, sampai roh tsunami tengah Aceh. Nggak sampai satu hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, kulo Ahad menuju Yogyo itu orang Barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik. Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, ini kok ikut tercerabut song kesalehan sing khase wong soleh. Gini kok qiyamul lail. Kok qiyamul lail sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip bi Allah Subhanahu wa Taala. Iku sing akhir nglakoni yad'una rabbahum khaufan wa thama'an. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa? Wa thama'an. Lah kemudian songko basis sing iman ngerasa parak Pangeran lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfiqun. Songko basisnya parak Pangeran kepengen sedekah. Berarti sedekah dipimpin iman. Wah. Lah anak sedekah WTS, sedekah podo gento, podo penjatra gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Mung dhisik tau nulung aku, saiki tak tuh. Berarti kan gak ono basis ngregani iman. Mau murni hukum sosial. Misalnya lonte mbek lonte ya utang-utangan duit. Penjahat mbek penjahat ya utang-utangan. Tapi tidak dari basis iman. Nah, jadi ini dibedakno. Jadi qiyamul lail nggo bina iman. Nah, wis bina iman kemudian diekspresikan, diwujudno ning perilaku sosial. Jadi aja sosialis sik imane karek, imane sik, iman sing lahirno napa? Sosial. Mulane ayate urut tatajafa junubuhum anil madhaji yad'una rabbahum khaufau wa thama. Lagi wa mimma razaqnahum napa? Yunfiq. Mergo nak sekedar infakul mal iku ora wong soleh tok, wong nakal-nakal ya sering infakul mal. Tapi kan gak dipimpin iman, ora krana napa? Iman. Ini tak terangno kena apa surat Muzammil kok nomor 1 bakas qiyamul lail. Mergo iku ciri khas soleh sing ora dikebari wong dolim. Mergo nak kesolehan kaya lomo, kaya ngekeki wong, iso wae wong dolim ya nglakoni. Tapi tetep apik lho maksudnya. Tapi kan wong dolim lah nglakoni. Paham ya? Warattil lan nertilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabat tegese teteka sira fi tilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Inna sak temne ingsun Allah sanulqi bakal numibano ingsun alaika ing atase sira kaulan sakilan ing dawuh e Qur'an tegese dawuh Qur'an sakilan ingkang berat. Ai muhiban tegese ingkang ana wibawane. Au sadidan to ingkang banget lima krono perkara minat takalifi sanging pira-pira pemerdinan. Inna nasyiatal laili sak temene qiyam ning wektu bengi ayil qiyamah ba'da naum. Maca Quran to tahajud ning wektu bengi ya te nasyiatul laili ku asyaddu luwih banget apane wat'an tumancepe ning ati. Ya padha-padha donga nak tengah malam mak luwih tumancep. Nah, sakniki mboten, donga diparadekno. Istighosah kubro ning lapangan Kodam apa. Meniku ya nak sunate sunat maca kalimat thayyibah, tapi wong parade asyaddu wat'an ora asyaddu wat entek watane. Bareng-bareng kok rame-rame. Ora ana asyaddu wat'ane wis jelas iku ya asyaddu gemuruh niku sing jelas wat'ane. Oh, nyatane dibakas ora khusyuke, sound sisteme apik ta ora? Geglegare piye? Terus panitiane iku ngukur suksesnya ambek halal sing sifatnya simbolis. Ditekani pangdam to ora? Ditekani gubernur tau? Bangune Pangeran nyembadani ngenteni presiden teko tapi. Mana kula nganti detik sering donga, ya Allah. Kula niku ikhlas dadi kiai cilik timbang dadi kiai gedhe kok nganggo ukuran duniawi. Kula niku kenal mulai menteri. Kula niku tapi mboten nate bangga ki biasa mawon. Mergo ukuran dadi kiai yo man dalla ila Allah. Pokoke wong sing nunjukno ila Allah. Kemudian saiki zaman akhir kok akeh hijab. Ngukur kiai top nak ditekani bupati, gubernur, presiden, menteri. Niku pun hijab. Masyarakat dhewe lah ya buento. Anon atut kena hijab. Lu kiai top. Lah piye? Bupati sowan rono, presiden sowan rono. Wis sekali-kali ngelem iku lho kiai top. Lah piye? Mau nak roh dekne wilang Pangeran sekali-kali. Lah kita gue anut-anut hijab niku. Kulo mboten sombong ya, saya itu tidak anti bupati, juga ada anti presiden. Tapi ibu yang biasa-biasa saja. Artinya ya kita kiai itu tujuan utama adalah dalla ilallah. Fafirru napa ilallah. Melayu bareng-bareng ilallah. Soal kulo misalnya ditakdir kenal bupati, presiden, bang. Ya biasa kok ditakdir kenal jenengan. Ya biasa-biasa mawon. Ya kula biasa, kula nate pengajian nuwun ditekani Bupati Tuban kacek seperempat jam lah. Lho, Gus, kok wangsul? Lah, bar pengajian ra mulai. Mungkin seperempat jam lah bupati teko, cangkem ulama kon ngenteni bupati. Ah, udah cangkem ulama kon ngenteni bupati. Panitiane iki biasa mawon, kula terkenal mokong, cangkem. Lah, nek ditakdir ketemu, misalnya pancen pas kula mriku wis ana atau ditakdir ketemu, ya takdire Pangeran. Nah, kon ngenteni kan. Oh, tersinggung kula. Harus dikembalikan. Ya, saat ini pun kadang ya, masyarakat dengan itu lo kiai top, bupati rono, gubernur rono itu harus, tapi aja terus drengki, kok terus bupati teko lah mesti soleh, iku omongan drengki, omongan drengki hasud. Nggih biasa mawon. Kiai iku lho hebat. Maksudnya aku nak roh dekne iku eling Pangeran. Ya pun ngoten tok. Ya, soal kadang ana bakas, iku kadang bupati ya rono. Ya biasa, bupati juga manusia, ya makhluk, ono biasa. Kabeh khawatis. Kali-kali nganggo ilmu tauhid to, roh sampean ya makhluk, roh bupati ya makhluk, roh presiden ngene apa? Makhluk, ini biasa-biasa. No, malaikat mungkar nakir dinyek tukang talqin. Nak ono malaikat loro teko. Fala ijaka wala yuhibaka. Fa innahuma khalqun min khalqillah. Modin sing penceng kabeh wani ngenyek malaikat mungkar nakir. Modin rata-rata rapati di dhuwit mbek ndredeg-ndredeg. Iku wae wani nantang sinten? Nah, kepede nak nalkin. Kok aku ya bupati ndredeg ora karuan. Oh, pas nalkin. Eh, nalkin nak ngoten, engko nak teko malaikat mungkar nakir ki ora usah ndredeg, ora usah kaget, iku yo makhluk kaya kowe. Kula cacat. Ambek nakir, kula niku anggere ana wong mati. Kula kan kiai bagian donga, paling seneng kula jejer wong talqin. Modin kula, modin desa kula paling seneng ambek kula. Kula cocok, Gus. Nak nalkin jejer jenengan. Mergo lha piye, no? Jenengan guyon terus nak nang mati, lah kok piye? Tak anggap jenengan bernyali, Bah. Lah piye? Ya ngomong karena akhirnya banyak. Jadi saya ngelakoni ilmu tauhid tenan ya modin niku. Bahwa semuanya khalqun min khalqil. Mungkar nakir sing jarene siunge sak boto-boto apa jare apa. Sing jare godone nek diantemno wong jare ajur sak walang. Iku cara modin fala yusijaka wala yurhibaka fa innahuma khalqun min khalqillah. Enteng cara. Liar. Ya satu muwafaqata sam'i tegese cocoke pendengaran qalbi maring ati ala tafahumil Quran ing atase memahami Quran wa aqwamu qilan lan luwih kuat apane kilan apane pengucapane abyanu tegese luwih banget apane kaulan apane pengucapane. Innalaka fin nahari sabhan tawila. Innalaka satemene iku duwe sira fin nahari ing dalem wektu rina sabhan ana kegiatan utawa kesibukan tawilan ingkang panjang. Tasarufan tegese tasarruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. Ya, gara-gara nak rino banyak kesibukan berarti nggo qiyam ora pas. Sebab niku kan wiridan bengi-bengi. Mergo rino tasarufan akeh tasarruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. La tafrugu ora fokus sira, ora luang sira fi ing dalem nahar li tilawatil Quran krana maca Quran. Wadhkur isma rabbika wattal ilaihi tabtila. Wadhkur ing sira isma rabbika ing asmane pangeran ira. Ekul tegese ngucap sira bismillahirrahmanirrahim fi ibtida'i qira'atika ing dalem kawitane maca ira. Nah, ini sing penting ini watabattal ilaihi tabtila. Watabattalan mokusno sira utawa tunduka sira ai ing koti tegese putusa sira ilaihi menuju Allah. Kuwi nak ibadah ning Allah sing fokus, sing menuju Allah betul. Jare Sayyidina Mu'ad, kowe nak sujud mbek pangeran mantep sujud yang terakhir. Jadi setiap kali melakukan sholat itu mantep wae sholat sing terakhir sehingga sholatmu fokus. Jadi i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu napa ghadan. Nah, wa amal li dunyaka ka'annaka ta'isu abadan. Kira ngamal urusan dunya kaya kowe urip selawase. Ora iso saiki ya sesuk neh. Urusan dhuwit sesuk ora ono neh. Ora kok urip selawase terus sing akeh ben kok cukup urip maksud suwi mboten. Jadi kowe nak ngamal akhirat kaya-kaya sesuk mati. Berarti ora ono kesempatan men. Nah, akhirat ya tenang. Tenanan. Lah, anak kowe ngamal dunya kaya-kaya kowe urip selawase. Misale saiki ra entuk dhuwit sesuk ora ana urip meneh. Ora kok malah kerja temenanan kaya-kaya urip apa? Selawase penak ilmu nafsiri. Batilan kelawan. Mulane ngaji le ngaji mbek sing paham, sing dong. Tabtilan kelawan nggih ibadah tenan, masdaru battala. Jia den tekan apa bi dawa tabtilan riayatan krana jaga lil fawasil krana akhir ayat. Wa tabtilan malzumu tabattul, iku dadi lazime tabattul nggih. Lah, wong nak wis ibadah tenanan sing menuju Allah, iku sadar betul fungsine Allah. Sebab iku diterusno ayat Rabbul Masyriqi, rupane pangerane wetan, wal maghribi lan kulon. La ilaha illahu, ora pangeran kang wajib disembah, illahu kecuali Allah. Nak kowe wis sadar fungsine Allah lan kehadirannya Allah, dengan sendirinya ke fattakhidhu napa wakila. Fattakhid mongko ngalap sira ing Allah wakilan ing dat sing dipasrai. E mau kula nek den pasrahno lahu maring Allah apa umuruka pira-pira perkara ira. Muni wala. Muni. Perkara bagi yang nanti ada 1 jam. Boleh tidak mendirikan satu bangunan untuk dirinya tempat pendidikan di halaman sampai masjid? Nah, ini. Walaupun jarak, tapi hanya sekedar dari dalil akli mawalnya boleh-boleh saja. Dan kita minta dalil yang secara akli ada mau sampai. Ini kalau jawab sitok-sitok. Menyangkut pilkada. Yang jelas, ini yang perlu diketahui jamaah. Keterlibatan orang soleh itu wajib. Ini yang perlu saya catat. Jadi keterlibatan orang soleh itu jelas wajib. Sebagai pemilih maupun sebagai kompetitor, sebagai yang ikut terlibat. Karena kalau orang soleh itu tidak maju, kemudian nasi gaji gendho ya sampean sing loro. Sebab itu dalam sejarah Wali Songo kabeh wong soleh terlibat politik. Mulai sejarah riyen zaman Sayyidina Ali, Muawiyah, sampai Wali Songo juga akhirnya ngambil alih Majapahit. Sampai adipati-adipati dulu juga banyak yang dari sunan-sunan gitu. Banyak sunan-sunan sing jadi sinten adipati. Karena pilkada itu punya efek. Kalau bupatinya itu peduli agama ya kita enak, kalau enggak ya kita sakit. Sebab itu ukurannya gampang cara Kanjeng Nabi. Warajulun, termasuk orang yang dilaknati ketika Nabi, warajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Seorang yang milih pemimpin yang hanya karena faktor uang. Di selagi kita memilih pemimpin faktornya itu agama, artinya sampai di perhitungan untung rugi secara agama, yaitu berarti pemimpin. Misalnya sama tampil, podo ra soleh, podo ra soleh itu bisa dikalkulasikan. Ada soleh yang punya akibat, ada ketidaksolehan yang nggak punya akibat ke agama, ada ketidaksolehan yang punya akibat pada agama. Sebab itu teng Quran mesti dibarengi innalladzina kafaru wa saddu an sabilillah, selalu dibarengi wa saddu sabilillah, menghalangi. Jadi ada ya sudah tidak soleh menghalangi kesalehan. Kan kata gitu teng terminal-terminal yang nakal. Tapi ya nakal-nakal dewe, zina-zina dewe, selingkuh-selingkuh dewe. Tapi ada yang nakal yang sampai merovokasi, anu dunia pisan deh. Nah, itu kan beda. Sebab itu yang paling dilawan Quran itu sudah nakal, wasaddu apa? An sabilillah, menghalangi proses perjalanan agama. Sama pikir misalnya bupati, misalnya kandidat itu sama ada solehnya. Sama pikir sejauh mana cara saniki komitmennya terhadap apa? Agama. Pokoknya yang penting pemilih itu tidak terlaknat koyok termasuk kategori warajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Misalnya kasus-kasus wingi Tuban, ini kalau jawab Allah hukum. Banyak yang tanya saya, kalau bupatinya perempuan katanya kena hukum perempuan, nggak boleh jadi imam. Tapi ketika bupatinya itu muslim yang pas-pasan, atau muslim yang koalisi dengan non muslim, jadi kena efek. Sekarang kita tidak punya pilihan, selalu yang ada itu tidak ideal. Tentu semua yang ada itu pasti tidak apa? Ideal. Tapi kan kita bisa milih mana yang paling menguntungkan apa? Agama. Atau paling tidak yang tidak merugikan agama. Lalu kalau nanti ditanglet tentang papi, nah cara jenengan, Gus, milih PKS sama PDI itu baik mana? Takokannya ekstrim. Wong PKS kok dibandingin apa? PDI. Ini pun repot, sampai jawab begini repot. PKS jelas partai yang mengusung moral dan punya cita-cita mendirikan moral. Dibanding no PDI. Sing tokoh tiang pinter. Nate teng Mesir, nate teng Mekah, terus nate perbandingan macam-macam. Kalau tak ngerti nggak, iki pertanyaan awam, tak pertanyaan antara wong pinter. Lho, ini antara wong pinter wis orang Arab takok wong pinter, mulai wong pinter. Wah, niku akhirnya diskusi. Takdir, lho, ini bicara takdir. Takdir kita ini kan hidup di masyarakat. Dan masyarakat tuh rata-rata itu nggak suka dengan partai yang terlalu murah. Wes kadung. Kita wes kadung jadi masyarakat sing multikultural. Lah, karena wis kadung ini kemudian nak kowe anti partai mayoritas kayak PDI, Golkar. Iku mau mari geger, mari kebencian. Jadi apik-apik tapi mari kebencian. Cara Jawa sok suci. Tapi pulau di ngeten, ya kalau satu daerah yang kayak kota mau PKS, silakan PKS. Tapi nak kowe kiai ning desa, cara kowe maslahate nyrawungi wong PDI, wong PKB, wong sing macam-macam, ya ngomong. Ini penting kalau aturaken teng jenengan teng mriki menyangkut pilkada. Niku karena satu orang itu bisa orang personal, bisa orang mewakili komunitas. Ya, contoh gampang ya, ini jamaah kan kata sing setengah terpelajar, sing ngertos hitung-hitungan ijtihad. Misalnya kita ini milih P3 atau PBB atau partai-partai yang mengatasnamakan Islam. Terus kowe fatwa, nah kalau milih partai Islam haram, wong Islam kok gak milih partai Islam. Dari segi fikih memang begitu, orang Islam harus milih partai Islam. Tapi dari segi fakta tidak bisa begitu. Wong Islam sing PDI ya kuat ya sholat, tapi PDI ini sholat tapi ya Golkar. Hampir sekian ratus juta orang Islam di Indonesia rata-rata pilihannya Golkar atau PDI. Memang mereka tidak soleh-soleh amat kayak santri. Tapi ketika gak dilawan, itu ora gede santri, ya ora gede kiai. Tapi gara-gara kowe fanatik P3, fanatik partai Islam, malah akhirnya gede. Akhirnya songkok Islam biasa ra gelem sholat ijek wedi kiai. Songkok saiki dadi Islam ra sholat wani kiai. Mergo beda partai di olok-olok. Lho, niki mun kula bakasan tak pancen takok tak jawab. Lah, iki ngajak jawaban model wong pinter, model wong pinter. Ya model wong pinter, ya model wong pinter ya adu ijtihad, dipikir. Sebab itu Wali Songo kaya Kalijogo, kena apa kok milih wayangan, milih ketoprakan. Zaman iku faktane wong wis kadung ketoprakan, kadung wayangan. Kowe ngaramno wayang ora tambah baik, malah mau melahirkan kebencian. Akhirnya harame wayang ora kesampaian, wong tetep wayangan, Islam ra iso masuk. Mergo awale wis nglairno kebencian. Iku sing berubah ini. Lah, pilkada gimana? Setiap kowe di calon kandidat kok fanatik, iku mulai melahirno kebencian. Padahal ciri utama wong Islam أشداء على الكفار رحماء apa? Beda. Kudu ana unsur ruhama. Lah, iso saling kasih sayang itu tentu nak kita ora fanatik, ora ekstrim, ora sok suci. Kalau biasa nanti saat ini lunga boten ketunan, kalau biasa ketemu Islam-Islam gendong kita sing sholat montir. Kalau banyak ketemu orang-orang mu'alaf, ya karena kita ini punya perhitungan secara ijtihad. Kenapa tak? Nah, pasti ini, misalnya kandidat itu tiga, yang satu dari PKB, yang satu dari P3, yang satu dari Golkar. Kita ini orang-orang yang setiap hari bersentuhan dengan masyarakat. Partai-partai itu kan kegiatan resmi sebuah hukum negara. Karena yang bisa menyalonkan partai tentu itu wakil dari partai masing. Tapi dia sebagai manusia ya kadang partai ini Golkar tapi alumni musola. Nah, itu partai ini PKB tapi ora tau roh musola. Nah, itu fakta repot. Lenda, dia sebagai partai mungkin PDI tapi jebolan pondok, atau tau tobat. Sehingga itu jebolan dari partai Islam kadang ora tau bersentuhan di dunia apa? Islam. Wonten kiai sing fanatik P3, fanatik PKB kalau tangkleti. Lah, apa tau PKB atau P3 dipimpin alumni pondok? Ujung-ujungnya yang pusat itu dipimpin wong kampus. Padahal partai Islam, kenapa partai-partai Islam orang pemimpinnya syekh atau kiai? Nah, sebab itu pinter-pinteran wong Islam, pinter-pinteran hijab mulai itibar bagi Wali Songo. Saya akhir-akhir ini sering ke Wali Songo. Tapi itibar kula mboten kok jenengan terus wiridan golek sugih, mboten. Kena apa Wali Songo? Sampai ini tak ceritani yang secara faktual. Sampai nak mau sholat yang masjid kabupaten. Mulane Islam sing klunuk-klunuk tak syarat mau nak itikaf ning masjid alun-alun. Kowe nek itikaf ning masjid alun-alun, ya alun-alun kota, ya alun-alun provinsi, apa meneh kados Masjid Istiqlal. Kowe lagi sadar betapa ramai Islam kuno-kuno desa. Islam masjid sing kaya teng alun-alun tentu hanya bisa diurus oleh Islam yang birokrat. Misalnya kita butuh Islami bupati, Islami kakanwil, Islami pejabat-pejabat. Kok gak mungkin kiai kuno kok ngurus Islam selevel nopo masjid kabupaten. Akhirnya kita sadar betapa pentingnya Islam di wonten teng level birokrasi. Tapi nek wis dolan ning desa ana langgar penceng, anane mau padasan. Iku betapa ra pentingnya Islam Islam kota sing jare dokter tafsir, cek dokter ilmu fikih ora ono gunane kabeh. Kok sing ngrumat Islam ning desa ya ngomong iku. Sing langgar penceng di rumah, mimpin jamaah untuk duit di rumah.